Gimbal Joko. Kenapa dak arani buta ora? Iya, bener kowe sing aku. Ayo kowe ngaku, sok paran ke Diangka, sok paran itu. Takon Raja Sanatriya. Kathik kaya ngeculake Dara dadak nganggo dikeploki. Lah kepiye ujare utara Jawa? Kepiye ujare Jawa? Tejo Sursana. Tejane anyar katon wingking pinaka ngajeng ingkang sinebya. Sinten sinambating wangi Raden? Gampang ujare utara Jawa. Gampang dadak nganggo diwarahi. Tejo Sursana tejane anyar katon. Wingking pinaka ngajeng ingkang sinebya. Sinten sinambating wangi Raden? Kowe takon karo aku. Yo dasar nyoto. Aku Raden Prabakusuma. Yo dasar nyoto. Ayo kowe sapa ngaku ndak takon umum Drumati ing tanparan. Aku gendir penjalin. Yo tikus Dinada. Gendir penjalin yo tikus Dinada. Yo dasar nyoto. Ayo sumedyamu bakal menyang endi, Den? Sumedyamu bakal menyang endi? Aku bakal ngeturake kedheping netra tindak ing sikil klebu larangan. Ora ana kenteng gegawaran. Das buta pating jengelek. Das buta pating jengelek tak sampar tak sanggup. Rambutmu gubeling tukah dak tigas murjang karam. Bapu. Ati gede. Yen pancen kurang gedhi. Aling-alinga Gunung Semeru. Iki kebebatang buta ora bakal kuwalangan Raden Prabakusuma. Bapu. Ati dhuwur. Yen pancen kurang dhuwur. Aja-aja Gunung Semeru. Nempiling sirahing buta ora bakal Raden Prabakusuma dilewendo. Bapu jagat Bathara Japa mantra piranti. Ora watak Raja Sanatriya ngaji bebatanging buta wani karaku. Apa bamu sing tak wedi? Iya. Kali nempangi damu ketiban tangane tikus Dinada kelakon sirna marga saku tanding karo Prabu.